Rias Turonggo Mudo. Ayo. Yuk. Putri Suri Nate Putri Suri
wong ini tak supirani tak sopirani takut senang aja oleh ikan cucu temani di laut, ikan cucu temani di laut, karena ombak bergoyang kumpul, anteng-anteng atas mulut, anteng-anteng atas mulut, roti pantai pun yang ikan cucu temani di laut, ikan cucu temani di laut, karena ombak bergoyang kumpul, anteng-anteng atas mulut, anteng-anteng atas mulut, roti pantai pun yang Yeah.
Yang manis
hối kiệu hối kiệu hối kiệu hối kiệu hối kiệu hối kiệu hối Yes,
Yuk. Kalau karongan. Ayo. Ayo. Yuk. Ngebis sih. Tekono Mas Sartan tau. Ngebis ora Mas Sartan. Ngebis. Membayangke sing witan kono iki. Oh. Ah iya. Yo monggo Mas. Ini Pak Bur. Oh, terus ketemu kok ya. Oh iya, wis tekan Pak Pur. Wis. Ada hidup. Heeh. Hutan ya Pak Pur. Yes. Udah main ski. Oh, bisa ya. Dan nenek. Sikit kene iki lho. Ya masih.
Ayo, ayo. Jalan. Iya, iya. Oh ya. Saldo. Lucu-lucu. Iya, nyatanya aslinya. Weh, ora lho. Piye? Dia kepleset bokonge kelong 2 senti ngono. Wis kon main air mas aku lho. Ya Pak ya. Hah? Oh ya Pak ya. Kowe. Ora apa-apa. Sapa? Lili oh. Oh, lho. Ora kagok. Ora kagok. Bener, Dok. Lah kepiye to Pak itu? Ora, lek mau kepleset, ra mau mas kok tak tambani ning omahku ngono. Oh, udah cilik-cilik. Rene yo. Hei, Baju untuk payung kowe. Pong. Piye? Hah? ngerti ra? Ibu-ibu go payung. Heeh. Ngopo to lek itu? Apa dari to? Lah barangku rak ya kowe to ya. Hah? Barangku rak ya kowe. Bar kodok ya kowe, Pong. Ngertani. Piye? Iki lho, kelong 2 senti mo. Ora apa-apa. Wes kaya Golek sing go pijet to. Pom. Woi, Eh. kowe jamong jangan liyane. Ora fokus ya Pak Pur. Ora fokus aja iki. jam malam ya, jam malam. Alah. Kayak nang BI. Oke, jam tutup, malam. dah. Sabar. Mau wegah. Omongane kok merungsung. Oh, mau wegah. Orang pergari ndak gelaudan iki lho. Kok kamu tuh mood swingnya itu ya ampun. In the slow motion everybody. Baby. Iya.
No wet wet. Oh, no wet. Apa kuwi artinya? Tidak apa-apa. Oh, enggak. Lah aku kira ngerti yo diajari to langsung marah-marah to. PAA. Oh, apa kuwi, Pak? Makane nek dino Senin ki menyang ngono lho, dino Senin lebur ae wis ana. Terus sekarang apa iki? Kualik. Yes. Podo jangan. Apa? Pak Pur lho. Sik ndiko Pak Pur. Mbak kira. Wah, mbak kira aku nek oleh bagus topenge, Mbak. Iya. Kowe dihampirke lho. Arep dihampirke kayak mie ayam. Oh, lupa. Ayo. Bu, jangan apa ning omah tak mampir aku kok. Jaket tinggal nyawer kae lho meneng kok. Ayo. Juga dong. Hei ibuke kae. Tenanan iki. Iki mode serius iki. Lho kuwi. Saldo. Oh, saltone kudu mantep kok. Bismillah sik. Engko ndak kecekit meneh. Ayo, saldo. Oh ya. Iya. Oh. Berdoa sik, Mesir yang bocoran. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya. Kan aku tadi sudah bilang kamu tuh berdoa dulu nanti ke Ora kelas. jadi kanca apa musuh lho. Iya. Lah aku yo ada lho. Ini ora tekan lho yo. Yes. Lah yo kuwi. Weh. Mbok ramah ya anake wong gila to. Lah wong, kene wis kepiye? Niat. Heeh. Ingsun. Kok dijegal gimana yo? Padahal aku yo ora tekan to yo kowe iki kok. Lah tak kira kowe to. Ayo, ana sisum takon ana. Ana sisum. Sawerane istilah ilang kok. Salah berubah pikiran kok ibuke. Halo. Ayo. Guys, potongnya blonjo sesi. Kuwi diuncali apa kuwi kae? Kodok. Alhamdulillah ya Allah. Suguhane kuwi. Engko bulurah ya nyawer ya. Ayo. Wis yo. Bulurah arep nyawer. Ayo. Lah iku. Lah ya urute kowe to ya. Ora lah 5.000 pijete 75 iki piye? Ayo tambah. Sing muni ngendi to iki? Biangane ta. Sekarang amplop ya Pak Pur. Ayo, tung dang ingin ku teriak asik ngono ya aku. Ayo. Nggo cangkem. Yuk.
wong. Ayo, Dok, ayo. Langsung bener ya. Langsung. Langsung kae. Pak. Bulura selarang kondur. Ayo. Selarang kondur. Langsung. Ayo. Tepuk tangannya mana ya? Ya. Kok bulura wis lah. Bulura. Bulura gitu. Bulura. Ah. Alhamdulillah. Predok bulura 50 biasanya bulura iki 100 lho. Iki rak Satu wong loro kok ya. tandane wong. Kan biasanya ya tepono jodene. Lah iya. Ana bulurah ya ana Pak Lurah ngono lho. Ayo. Pakai lurah. Heeh. Ku tangan kanan lurah, 50 lurah 50 lurah ya. Ayo masa kalah karo sing delok. Ya toh. Jaluk meneh. Alhamdulillah cair kan. Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Lurah. Woi Pak Lurah. Woi tenan. Sopo to jenenge Lurah iki? Ayo. Aku ora kenalan. Kenalan sih, salaman. Lurah jenenge ora. Lurah iki ibu. Kayak garwane Bu Lurah. Tangane Pak Lurah mambutrasi. Woi. Kowe iki omah bakul kok ya. Aja kaya ngono. Apa ya? Demi kesejahteraan rakyat ya. Iya, konsentrasi. Lho Pak Babi ning nganti guyu kok mekelet piye mburine. Pripun? Sini. Ana kok. Wah, iki PR iki. Piye? Apa kok? Nampani dit seket. Ora saya kata weh. Heeh, dikon apa? Kudu ngerti lho. Mumet terang. Iku sing tak takon wargane. Info sing ngerti jenenge lurahe tak nek 20.000. Ayo ngayo. Tenan ora iki? Pokok main dobel ngono ya. Sing penting cair. Sapa iki wong Dodolnya iso cair lho. sing wong kene endi iki? Oh, sik. Tak takon sing nggo payungmu lho cetok. Iya. Heeh, kae ngerti kae. Kan mesti wong kene kae mesti nggo payung. Coba golek info ya. Heeh, infone. Sapa? Sapa? Oh, Bu Warnati. Ayo sitoke. Ampun. Piye? Maria mati. Wariawati iki apa? Bariawat. Piye to iki infone iki kurang valid iki. Sanukul samun teh. Sapa? Ernawati. Ayo. Ernawati. Berarti nek Bapak Ernawati. Ora. Nek Ernawati bapakne Enarwanto. Wis 20.000 jenengan ya, Pak. Wis cocok to. Wis lunas ya iki. Ah, gari golek nganu tambane. Ora. Pin. Saiki ngerti to, Dok. Heeh. Neng yo ora muni rene-rene tandani ngono lho. Ora kudu kan golek ngerti dhewe ya. Lah saiki nganu wae. Ya usaha ta ya. Di jempaleke gak dijogetke sikil ngono. Men seneng kok ya lurah iki. Ayo. Seperti tambah. Yo didoakan no, lah yo mau wis dikasih Dungane piye, Pak? Nah, misalnya langsung Alfamart ngono ya. Alfamart. Hei.
aja lah soal Fatihah to ya. Kan biasane ngono. Nek donga iki sing apik linggo piye ngono. Nggih, mugi-mugi Bu Erna sapa? Ernawati. Lho ini kan tengah aku ngono lho. Pulsane entek kok, Dok. Nggih, mugi-mugi Bu Ernawati panjang siswane. Yuswa apa suswa? Yuswa. Yuswane. Nah, terus Lancar rezekine. amin. Ya kali Bapak Ernawati nggih lancar rezekine. Ernawanto. Pak Budi kae jenenge. Pak Budi. Oh, Pak Budi nggih lancar rezekine. Amin. Dadi lurah meneh lho. Nggih, sesuk dadi lurah meneh terus nanggap meneh. Kasih dene lho. Kasih dene lah. Sing dene rasa. Ayo. Ora sing kene ora metu denmu kuwi mau. Nanggap rias Turangga Muda ki murah. Pinten Mas? Sak yuta. Nih, tenan ra iki? Oh, tenang. DP-ne lho. Oh, DP-ne. DP-ne. Diangsur ora? Kurangane iki ya diangsur. Ngono. Yo jadi answer. Dilanjut ya. Yo, dilanjut. Dilanjut. Oh ya. Bang. Sing ndi? Kuwi lawas iki. Lah, lah iki barang ora kahapus video lawas. Yo sing kacar ono nang yo. Endi? Sing penting rada dikit, tung tak. Duk. Paham. Aja bakul jamu ya.
Yes ya. Wes Mas Kodok, Mas Ompong sudah ya. Ya, oke. Ayo Tunggal Bapak Malih. Yo. Nah, Ji, lera-lera ganti gawe. Isi harus gawe. Yuk Mas yuk. Yuk. Yuk.
Dance of Sound System Orang enak ide berarti. untuk angkat. Oh ya.
Monggo.
Iya. Kasih jalan, kasih jalan. Yuk, terus. Yuk. Jaga sapi kan.